gede. Ya, mungnya aku. Ya, aku hari mati kebak gede. Ini kepiye? Kebak gede deh, Pak. Hah? Kau kebak gede. Aku bangun ini, ya penting terima. Ini mana? Angkat apa? Ini mana? Abang ini namanya. Ya, bu, Gubak dah bangsa. Ngerti lagu ini. Hebatnya lah. Kata mana ada? Abang kata kan? Kata. Pembalas ini. Kata mana? Kata kecil apa tu? Kata. Bodoh ambu bodoh kucluk bodoh ambu Aku bagai lawan. Jangan lewat ini. Hai kecil. Asyik tu. Orang apa? Gak apa? Itu balik gitu kan? Itu balik jalan. Nanda-nani. Ini cuma lu deh penang ini. Anak-anak yang orang namanya nyat mut. Nah, apa kata mana? Iya, obatnya obatnya. Aku tak boleh wah, mati tenan kancaku. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Kena marang kulit daging dhewe. Kasinggihan mekaten lan kowe tak kandhani Yai. Sejatinipun Kakang Prapto ning Prajenggrawati iki pancen bakal nanjake marang pawarta ing wis bina tombok bakul sinambi wara. Nganti tekan talinganipun Kakang, yen to dina samengko iki ana hawa panas ing tumanduk marang Sentana Trajutrisna lan Sentana Pringgondani. Babakan bumi Tunggarana ingkang padha pengkoh sarta duwe penemu yen to bumi Tunggarana kuwi kebawa keprintah negara Trajutrisna lan uga kebawa keprintah negara ing Pringgondani. Mula aja nganti dadi pasulayan antaraning Atmaja Mustija, Bama Narakasura sartane Gatotkaca. Perkara iki kudu dirampungi kanthi adil lan titi sarta titis. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sabab Siadi disuwun dening Kyai Prabu Darmakusuma ngenggonana Nalindra ingkang duwe watak titi. Tegese titi ing samubarang lir. Aja gampang kegawa marang ombyak ing kahanan, aja gampang kegawa marang kabar sing ora nyata. Wekasan Siadi mutusake perkara iki kanthi Siadi ngebotake salah sawijining putramu ing antaraning Stijo lan Gatotkaca. Inggih. Ing mangka loro kudu nglunggana tembung titis. Titis ing pangandikan yen wis mbok petung kanthi petunganing sengganep lan mbok gelar sarta mbok gulung tumuli dawuhna kanthi pengati-ati. Sabab yen to ora nganti ngati-ati nggone Siadi paring dawuh ngrampungi perkara Tunggarana kaya ngarep tak kandhakake kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Siadi lampun Kakang bakal weruh muncrat ing marus sing metu saka dadaning kulit daging awake dhewe. Inggih Koko Prabu menika ngendadosaken awrat raos sing manah kula
lajeng kula kedah kados pundi Koko Prabu? Lah iki saiki manut karo Yai Kresna yen tumrapun Kakang upama siadi selak marang kewajiban ing wis diaturake dening Yai Prabu Puntadewa sinengga Yai Prabu Ndrawati kuwi sawijining ratu ingkang ora tanggung jawab nanging yen to siadi tetep bakal netepi kewajiban ngrampunge bumi Tunggarana saka penemunipun Kakang rembug iki digawa ana ing parapatan gedhe tegese akeh para nalindra akeh para satriya yen perlu brahmana dadi seksi krampunganing kikis Tunggarana iki inggih Koko Prabu mekaten nun sewu Rama menawi saking mamaryoginipun ingkang putra pun Samba menapa boten langkung prayogi Kakang Mas Tijo tuwin kadang kula pun Nyai Gatotkaca dipun kanthi pirembagan supados sakmangke saged terang terwaca perkawisipun bumi Tunggarana krana menika perkawis Trajutrisna miwah Pringgondani menawi ngantos nalindring Trajutrisna tuwin nalindring Pringgondani menika mangke boten kakanthi pirembagan ing lerekipun tumuju wonten bedamen tuwin kerampunganing perkawis doh nyono cerak nyono sami mestani menawi paduka Kanjeng Rama Prabu menika mboten gadahi pemanggih namung anut dhateng pemanggihipun Nalindra sanes ingkang menika kala wau kinten kula dereng kantenan resipun Rama Prabu Sambaya nggih cah bagus banget pun Rama ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Setyaki wonten imbalan Mara Dimas ngenteng-enteng ana penggalingipun Kakang nggih mboten nampi arep barba pisang dhateng aturipun anggir Samba nanging tumrap ingkang rayipun Setyaki kula sanget mathuk tuwin gathuk menawi anggir Setijo miwah anggir Gatotkaca menika nggih kakanthi wonten ing perembagan ageng wonten ing parapatan ageng ngrawuhaken para sepuh ngrawuhaken para brahmana ingkang saestu ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana supados sakmangke boten wonten seling surup antawisipun Nalindra Trajutrisna miwah Nalindra Pringgondani jernyatanipun tasih putra paduka sedaya Koko Prabu iya Setyaki ngaturaken panuwun tanpa pepindhan ya Dimas nggih mboten dados menapa Kakang Pati Udawa piye munggo perkara iki ngelingi babakan Tunggarana lho sinuwun sintenipun dipun tunggangono menika sinten Udawa wonten timbalan ing Adau bumi Tunggarana kok tunggangono iki iya pamunten ladi makler menika kala wau iya nyuwun mahapunten diwaji anginipun menika sangat andadosaken mripat menika awrat dipesake panjenengan sampun kados mekaten anggenipun dangu menika perkawis bumi Tunggarana merga Sinuwun Ndrawati ya Ratu Gustimu pinasrahan dening para Pandhawa semana ngrampungake perkara bumi Tunggarana ingkang dadi rebutan antaraning Stija anakmu Bama Narakasura lan Gatotkaca ing Pringgondani aja nganti dadi bentak sirah antaraning Nalindra loro mau piye carane supaya kabeh mau tinemu padha trimane lan Tunggarana ora dadi rebutan antaraning Trajutrisna lan Pringgondani mekaten sinuwun ya menawi ndaraturipun ingkang abdi ing kepatihan ing Widara Kandhang sinuwun dinten samangke parapatan menika dipun wontenaken wonten negari Ngamarta lan sedaya para sepuh sedaya para Nalindra ing mangertos dhateng sejarah babakan bumi Tunggarana inggih kikis Tunggarana menika dipun rawuhaken supados sakmangke saged nyariosaken lelampahan ingkang saknyatanipun babakan bumi Tunggarana kula kinten menawi paduka menika kapenggalih piyambak mboten wonten margi ingkang langkung sae kejawi namung ngawontenaken parapatan lan menawi paduka penggalih piyambak mboten wonten badhe wonten kerampunganipun diweji menika tumrap ingkang abdi pun Patih Udawa sinuwun sigra-sigra yen permana kanca wang sesangka Nalindra Mekmarwa sing sang katriga mulung mangrempak ing wadya Kurda kurore kagiri-giri Prananggana magawi gelar
semono mahadinur karo sasmintaning sun jagat wasaning Bathara. Samba wonten timbalan ngadhau. Apa ingin dadi aturira persasat kaya dene obor ingkang bakal paring pepadhang tumrap penggaling pun Rama. Rama ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, ora nyono-nyono jebul majaku kulup samba ingkang darbe penemu ingkang saknyata bakal ana pepadhang tumraping negara ing Trajutresna lan Pringgondani. Iki keparing permaduka Kanjeng Rama Prabu kados pundi? Gandeng sira ingkang bisa ngaturake tumuli dina iki sira ingsun utus kalawan kadangku Yayi Dimas Setyaki nalika Prabu kepareng paring dawuh menapa? Sira sakloron lumarapo marang negara Trajutresna lan Pringgondani supaya majaku Setija katimbalan sowan marang Praja Ngamarta semono uga Setyaki wonten timbalan sowan marang negara Pringgondani atmajaku Gatotkaca aturana supaya sowan marang Praja Ngamarta bakal diajab rembugan kawan para sepuh babakan bumi Tunggarana lho niki ngestaken dawuh lan jroning sira lumaku ana ing nedra Trajutresna talitinen mubah musi ing para prajurit Trajutresna sabab Samba wonten timbalan pun Rama rada kuwatir marang Nayaka lan Punggawa Trajutresna ingkang racak-racak wujud buta ingkang satemene duwe watak betah buteng aniaya yen to mubal babal kanepsa ning para yaksa satemah nindakake pakarti ingkang ora sak mestine. Samba elekna nggih ngestaken dawuh matur yen to sira minangka dadi pengawak Ratu Ndarawati ingkang wajib nengahi perkara Tunggarana nggih ngestaken dawuh Setyaki wonten timbalan semono uga Wadyabala Pringgondani ingkang racak-racak wujud yaksa yen to bakal tumindak kang ora prayoga tumraping negara utawa ing bumi Tunggarana elingna ya Dimas nggih ngestaken dawuh lajeng pangatipun ingkang putra pun Samba benjang menapa Prabu semanten ugi ngerahipun Setyaki bidalipun benjang menapa ora ketang sambung baraca lintang padha budal dina samengko yen wis ketemu kelawan majaku Setija lan majaku Gatotkaca kantinen gandengen tangane sowaning negara Ngamarta lho niki istaken dawuh prastawa dawuh Paduka Kanjeng Rama kelan ana kula madal pasihan nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik uluk atmajaning sun kusuma kilatmaka. Patih ndrenging Prawadyabala Pak Sur ngambur miyang suling pepandhen dalutak ndoma warna-warna Pindha Jala Triyana Sri Kawuryan wonten dawuh kasinuwun panjenengan ngawe sanggihanipun para prajurit ingkang dipun caketaken namung sawanipun Patih Prakuta. Enten apa lho? Kula nyadhong dawuh medal jawi ngawe ngabdipun Patih Prakuta lho. Mboten kepareng paring pangandikan kok malah lajeng mekaten pasuryanipun. Kula nyadhong dawuh. Prakuta wonten dawuh Gusti aku tak takon karo kowe jane wangsul napa takonku iki wis tak ndem pirang-pirang taun wiwit aku dadi ratu
petungaku kok sarwa murucut. Wah, mboten kenceng niku. Piye? Mboten kenceng niku mesti merucut. Aja sembrono sik kowe tak kandhani. Nggih. Wangune lho, wangun-wangune. Nggih, wangune pripun? Aku ki sapa? Lho, lho. Karo jenenge dhewe kok lali. Aku ki sapa? Lampu. Prakuta, wonten dawuh, aja sembrono. Aku ki ratu gustimu. Inggih. Nata Mandura Prabu Baladewa ki mung siji aku. Aku ratu gustimu. Inggih. Kowe pangkatmu apa? Patih. Patih ngendi? Patih Mandura. Tegese kowe nomor pira? 1 2 3 4 5. Wong nomor 2, wong nomor kalih. Patih ki wakiling ratu. Nggih. Kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Lho, kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Saged mawon mestinipun dados kewajiban kula. Kula nek saged njunjung dhateng derajatipun Sinuwun Prabu Mandura jer panjenengan menika sembahan kula. Ngaten menika to. Ning lagak lagu lageanmu kuwi mirang-mirangke aku tak kandhani. Lho, sebabipun kowe mirang-mirangke Baladewa. Aku tak takon, iki nek negarane sapa? Negari Ndarawati. Negarane sapa? Negaranipun ingkang rayi Prabu Sri Bathara Kresna. Iki negara Mandura dudu sanes. Mesine kowe wong Mandura tekan negarane wong liya iki nganggo tata krama unggah-ungguh. Ora sapinakmu dhewe. Kowe nek di papan gumuyu latah-latah nganti dirasani para kawula. Patih Mandura kae patih ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ora iso njaga derajate karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Prakuta, lho. Kowe jane iso meneng ora to? Saged. Coba nek ora guyu piye? Mboten saged. Kula niku nek guyu ngeten niki. Niki pun dadi watak kula. Jarene bapak kula arep simbok kula mbiyen, kula lahir cenger niku pun guyu. Mboten nangis. Prakuta, wonten dawuh. Mbok coba tak jak rembugan rasa guyu. Nggih, nek ketrucut ampun duka lho. Ketrucut to dresu piye? Nek ketrucut kula guyu ampun duka. Ya, kowe tak kandhani. Apa perlune Baladewa sowan negara Ndarawati? Mboten ngertos. Nah, ngono kuwi penak. Nggih. Kowe tak kandhani. Yen to dina iki eneng perkara. Lho, perkaranipun sinten? Lah, ngono kuwi penak. Nggih. Perkara Traju Tresna karo Pringgondani. Lho. Rasa. Nggih. Rasa guyu. Ajeng. Pun ajeng. Diampat. Nggih. Apa to sababe kok Pringgondani karo Traju Tresna arep padha gejegan? Lah sebabipun menapa? Rebutan bumi Tunggarana. Rebutan bumi Tunggarana. Trenggana napa Tunggarana? Tunggarana. Nggih. Kuwi wewengkon kebawa keperintah Pringgondani tapel wates Traju Tresna karo Pringgondani. Nggih. Lajeng Yai Prabu Sri Bathara Kresna kodheng penggalih. Kodheng niku napa? Bingung. Oh, nggih. Tumuli matur karo panjenengan ingsun. Aku munjuk atur sang Yai Prabu Kresna takon nganake parapatan gedhe. Pasar gedhe, parapatan. Oh, nggih. Lajeng supaya para ratu-ratu dirawuhake ngrembug perkara bumi Tunggarana sebab yen nganti bumi Tunggarana iki ora ana kerampungane mengko bakal krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Oh, nggih lajeng menika kala wau lajeng paringipun Sinuwun Prabu Mandura kados pundi? Prakuta wonten dawuh, aku arep tedhak ning negara Ngamarta. Oh, nggih. Lajeng kowe ora samelu. Lho, kula mboten tumut. Ora. Lajeng kula kadhawan menapa? Titianing sun Kyai Puspadenta Gajah, Kyai Puspadenta ingkang tak titihi saka negara Mandura prapta negara Ndarawati. Gawanan kondur ning Praja Mandura. Lah niki sing berat teng mriki niki. Lho, berat piye? Monggo panjenengan tindakipun menika sareng kalian kula dipun mangertosi ingkang garwa Dewi Irawati pepundhen kula. Ya. Menawi ngantos mangke ingkang garwa menika nyuwun pringdur namung titianipun tok menika lak malah kula dipun dukani. Iki patih goblok, patih bento. Matur kaya Irawati ento aku tindak karo Yai Kresna.
Oh nggih nggih ngestaken dawuh. Ngono wae nggih. Lajeng menawi kula dipun dangu kunduripun Sinuwun Mandura bali ku wis namung perkara to. Panjenengan nek ngendika kok cepet banget menika. Mboten ajrih menawi ketrikel menapa kesingsa. Aja aku dudu kowe dudu aku. Watake Baladewa kaya ngene, watake Pragota dhewe. Ah, ngaten kula bebas tertawa. Hus. Lah watake dhewe-dhewe kok dipengimi uripun. Wis kowe bali yo. Kowe bali yo. Oh nggih, nggih. Yai Puspadenta digawa. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Namung sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Mandura. Ya, Pragota. Titip negara Mandura reksanen sawetara wektu. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit diwoji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Pragota. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang mitiran ning asta Yai Kresna inggih ketingalipun maduka Kanjeng Koko Prabu munduraken titihan Kyai Puspadenta ya pancen mengkono mundhak ngrepoti para abdi dalem negara Indrawati sabab Kyai Puspadenta kuwi nadyan wujud dwi pangga nanging panggraitane tanpa beda kaya menungso mekaten Koko Prabu ya sabanjuripun Kakang nyadong dawuh timbalaning Kyai Prabu Indrawati Koko Prabu nggih gandeng samapta ing gati samega ing diri titihanipun ngenahipun Kyai Jaladara sawi manjing wahananing rata tumuli bidal wong negari Ngamarta ya Kresna ayo tak dherekake lan muga-muga entuk kepadhang saka payonaning dat kamurweng dat nggonmu nengahi perkara Tunggarana iki aja kongsi ana pletikaning geni memungsuhan Koko Prabu sesarengan nyuwun panguwasaning dat kamurweng dat manjing wananing rata monggo Koko Prabu kula dherekaken ya Kresna mangu mangungkung kanduhane mang lerleno tanpa kandhen yen tan tuluso hamanggo sandya utama
amit masang Kalimantabi tinebining iloduni dumawaing tawang towang nggir kula ingkang paman pun pancak nyono ndadosaken bingung raos sing manah dene sasampunipun Paduka kepareng lenggah madyaning damparing traju tresna teka ingga sepriki dereng kepareng amedhar pangandikan nggir menika wonten menapa Paduka menggaliaken ingkang paman pun pancak nyono menapa para wadyabala negaring traju tresna menapa nembe menggalih dhateng kawontenanipun Bumi Tunggarana nggir anggir setijo Buma Narakasura jagat Dewa Bathara jagat Pangestungga paman kula wonten dawuh ora ana ing keduga gawe goreh penggalihing nalindring traju tresna ya setijo Buma Narakasura kejaba ya mung Bumi Tunggarana bareng paman Pancatnyana paring dawuh apa Setijo menggalihake babagan Bumi Tunggarana paman ampan kepara nyata yen to sejatine ingkang tak gagas tanala kejaba mung Bumi Tunggarana paman la dalah nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa malih to nggih jernyatanipun Bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring traju tresna paman Pancatnyana wonten timbalan Kusik aja kleru tampa satemene Bumi Tunggarana kuwi mapan ning tapel wates ing antaraning traju tresna lan Pringgondani mula aku ra diwenang netepake yen to Bumi Tunggarana kuwi dadi kewajibaning wong traju tresna lho nuwun sewu lajeng kepareng Paduka anggir paring dawuh mekaten menika dasaripun menapa paman barang tak pitung nganggo nalar sing ganep kanggo njaga marang kalindraning nalindring traju tresna kanggo njaga marang aruming asmaning Setijo Buma Narakasura lan aja nganti dumadi panca bakah ing antarané wong traju tresna kelawan wong Pringgondani jernatane Pringgondani kuwi kebawah keperintah ya kuwi Nalindra adiku dhewe Yai Prabu Gatotkaca apa ora sarudina ing atase traju tresna lan Pringgondani padha regejegan padha nganakake peperangan namung rembag babagan Bumi Tunggarana mula paman legawaning penggaling Prabu Setijo ora bakal melu-melu sarta ora bakal anucik marang kahanan Bumi Tunggarana upama kawula Tunggarana kepengin melu marang Pringgondani aku ikhlas lahir lan batin nanging semono upama wong Tunggarana padha kepengin melu ngayo marang traju tresna tak kira Yai Gatotkaca uga bakal ngiklasake marang kahanan iki paman Pancatnyana glentu nggih menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika mangke badhe wonten pinten-pinten perkawis setunggal panjenengan badhe cinacap dening para kawula sak Pringgondani langkung-langkung Nayaka lan Punggawa Pringgondani sami nyebataken doh nyono cerak nyono Prabu Setijo menika wong wadon pepinjungan ora wani nyabrang getih jirih getih wedi mati nalindra ingkang miris satemah marasabab bakal nyumurupi muncrating marus wiwit jaman menapa kemawon negari utawi Bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring traju tresna mila menawi tiang-tiang Pringgondani menika badhe nyahak tuwin badhe nrajang wewaler ingkang sampun wonten kedahipun Paduka anak Prabu ing traju tresna menika saged angekahi Tunggarana wonten bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk nadyan namung saknyari jembaring bumi kedah dipun totohi putaing getih yen perlu oncating nyawa paman Pancatnyana wonten dawuh yen pancen paman Pancatnyana darbi penemu yen to Tunggarana kuwi bawah perintah negara ing traju tresna mula saiki matur marang Setijo apa kekancingan ingkang wis paman ngerteni lan yen perlu paman bisa mbuktekake kekancingan kanggo netepake yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara ing traju tresna lah perkawis menika mboten wonten kekancinganipun
namung sampun run-tumurun mewahi Tunggarana menika kebawa keperintah negari Trajutrisna. Mula yen to Paman Pancatara ora iso ngaturake kekancingan kang mangkono Setija ora bisa netepake yen to Tunggarana kuwi kebawa keperintah negara ing Trajutrisna. Mula wis adil yen to rasaku kudu ikhlas, rasaku kudu lomba, atiku ora kena kaku. Yen to Tunggarana kuwi darbing Setija, nanging perkara iki wajib bakal tak rembug kelawan kadiku Yayi Gatotkaca. Monggo kepiye kahanane Tunggarana lan kawulane kepiye? Apa arep melu Pringgondani, apa arep melu Trajutrisna? Kabeh mengko bakal katandha yen to wis ana rembugane antaraning Setija lan Gatotkaca. Wah, nuwun sewu. Menika mangkirak malah ndedawa wekdal to, Nggih. Kula nuwun sewu lho. Panjenengan boten ngertos lampahipun prajurit Pringgondani. Monggo kula aturi dangu ingkang abdi pun Adipati Yayah Griwa. Yayah Griwa wonten dawuh. Kepiye mungguh sing mbok weruhi kahananing Tunggarana? Mboten nama kula badhe ngojok-ojoki paduka. Namung sampun wangsul wangsul kula pinanggih kaliyan prajurit Pringgondani ingkang sajakipun ngiwi-iwi dhateng tiang-tiang Trajutrisna. Dipun sengguh tiang Trajutrisna menika mboten wantun ngekahi Tunggarana. Trima ngawon, tuwin trima ngalah merga wedi karo wong Pringgondani. Mergaten menika saben dinten kula sumerepi sejatosipun niating manah badhe jumangkah ing payudan kula menika damel srana supados boten dipun kias dening para-para tiyang Pringgondani. Nanging ajrih krana kula dereng nampi sabda tuwin dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bama Narakasura, menawi kula sampun tampi dawuh menawi wonten tiyang Pringgondani ingkang sajaipun ngece dhateng tiyang Trajutrisna, tartemtu sampun kula tugel jangganipun diweji. Lho menika lho, Nggih. Mboten nama kula menika ngelincipi carang papak. Mboten nama kula menika ngaturaken lampahan ingkang mboten leres. Namung nuwun sewu, menawi paduka saged ikhlas babagan Tunggarana, mbok inggih paduka anjagi dhateng kawibawan tuwin derajatipun nayaka Trajutrisna. Sampun ngantos lajengipun idak-idak dhateng pakartinipun tiang-tiang Pringgondani. Nggih, Angger Setija Bama Narakasura. Jaja mung kaplir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir netra kocak ngundarandir tepnya mangolon saka wadananira braneng. Dereng ngantos paripasami balwacana kasaru praptanipun Digya ancak ugra ingkang mlajar dumrujug tanpa harapan karya kagat nata ing Trajutrisna. Nuwun sinuwun ingkang sowan. Biantara sinuwun eneng apa mlayu-mlayu tanpa tinimbalan ngabiantara ning ngarsaning ingsun munggah ning Gatulaya. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi ancak ugra mugi pareng manglubirna sih samudra pangaksami. Mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula jejagi wonten tapel wates negaring Trajutrisna wonten ing ereng-erenging bumi Tunggarana. Kula mangertos lampahipun prajurit ingkang arantak-arantak kathah sanget ku ngalebet gendera runtek umbul-umbul kekiter hangendanu. Yayah Himanda ing wangsa Labuh sareng kula tiling-tilingaken paningal kula jebul menika bandera saking negaring Pringgondani. Sinuwun mugi andadosna ing kawuningan kula kinten sampun wonten niat nalindring Pringgondani Prabu Gatotkaca anggenipun kepingin ngukup bumi Tunggarana sarana piyambakipun angintun mangewu-ewu wadyabala supados angejeki bumi Tunggarana. Menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija boten tumunten bidhalaken para wadyabala
andingi dhateng keparingipun ingkang rayi Prabu Gatotkaca samangke Traju Tresna badhe kecalan bumi Tunggorana sinuwun Hancaugra wonten timbalan aja kleru tampa sithik wayaku ora duwe sarta ora duweni bumi Tunggorana yen to pancen Wadyabala Pringgondani padha prapta ning Tunggorana aja pisan-pisan prajurit Traju Tresna wani palangi karepe wong Pringgondani ning tak jaluk kanthi banget dina samengko Ancak Ugra kowe nemonono sapirangan prajurit Pringgondani lan takonono karepe apa yen pancen karepe becik aja pisan-pisan ganggu karo wong Pringgondani nah yen karepe pancen niate bakal ngejeki bumi Tunggorana kowe bali matur marang panjenengan ingsun Purbawasesa apa ingkang bakal tak lakoni kabeh ana lambe ati ning Stija oh inggih ngestaken dawuh dieling-eling Ancak Ugra aja pisan-pisan wani ganggu gedene kowe wani gawe peperangan kelawan wong Pringgondani inggih ngestaken dawuh takonono luwih dhisik yen pancen niate ngejeki bumi Tunggorana baliya ning Traju Tresna matur marang panjenengan ingsun oh inggih ngestaken dawuh Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati bocah cilik Ancak Ugra nggih ngestaken Paman Panjatnana wonten menapa? Dene ketingalipun sajak kuwatir dhateng lampahipun Ancak Ugra. Mboten namung kuwatir nggih. Namung sampun melang-melang raos sing manah kula ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Tan wandhe paduka badhe kecalan Senopati. Lho, Senopati sapa paman? Ancak Ugra menika mangke badhe pecah rinanjap dening tiyang-tiyang Pringgondani. Krana kula ngertos pambeganipun tiyang Pringgondani kula nuwun sewu lunggir sugengipun anak Prabu Traju Tresna menika kula nuwun sewu dereng sepintena menawi katanding gesangipun ingkang paman Pancatnyana mila kula langkung apal kalian tiyang-tiyang Pringgondani menika mangke menawi lajeng kula boten ngawat-awati lampahipun Ancak Ugra tan wurunga kula lan panjenengan badhe kecalan prajurit pinilih inggih menika pun digya Ancak Ugra nggih anggir setija Paman Pancatnyana wonten timbalan yen to pancen mengkono sira paman ingsun paringi Purbawasesa mangsa bara nggonira mranata marang para prajurit ning tak jaluk paman yen bisa dirembug sarana bedamin aku ora kepengin gawe wiranging Kanjeng Rama Ndrawati ento nganti dadining pasulayan antaraning wong Pringgondani. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman Pancatnyana kula nyuwun pamit adipati Jagriwaja kaya bocah cilik. Mangkah anggro sesumbar lindho bumi gonceng kumalu dokundur gato lumembak penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara wonten dawuh Gusti Pate Ancak Ugra wonten timbalan kaya aja methuke prajurit Pringgondani ijin tanpa ruwak niat kula mboten awon namung kadhawuhan nanjihaken wonten aris wonten ing bumi Tunggorana iki mau Gusti ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Pate Pancatnyana kowe iki nen nggawa Wadyabala segelar papaman sarta kon nggawa piranti ning ayuda lho nuwun sewu Gusti Pate kula dipun utus
sampun ngantos dumadining pasulayan ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhakake yen to Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura ora nrimakake Bumi Tunggorana diku jak-jakan wong Pringgondani mula ketapno Wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani lho lha kok dados mekaten dawuhipun Sinuwun monggo panjenenganipun menika nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sindhe kowe ngerti mopo tindakno dawuhing Patih Pancanyana ya Ancaugra tindakno dawuhing Ngergyana Patih Yayah Griwa ingin dadi cucuke ngajurit Madeg Senopati ngrabasing wong Pringgondani oh inggih rai ngaten ngestaken dawuh pangkatipun Ancaugra ketapno para Wadyabala piye ana sing gamben-gamben aja nganti wong Traju Trisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani sendika ngestaken dawuh Gusti Patih tuntutan lamun mangsa prawira digdaya ora ngono magawe gelari rawang ora pangling nithik gendera niki wong Pringgondani ndawes padhake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna ya dasar Purnyata sawa tumenggung Panigas Jonggo aku tumenggung Sumbang Surajeja wong Pringgondani aja mamak mumuk mripatmu kowe teka mapan ana ing Tunggorana ngerti yen to Tunggorana iki bawa keperintah negara ing Traju Trisna mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki Bumi Tunggorana ayo semingkir wong Traju Trisna ora trima yen sak ngertiku wiwit saka Sinuwun Prabu Trembaka Bumi Tunggorana kene iki bawa keperintah negara ing Pringgondani mula sing kudu minggat wong Traju Trisna kowe sing kudu lunga yen ngono apa kudu aku ngruda paripeksa lawan kowe yen pancen kedugolan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani ayo gage singkirno wong Pringgondani keparat ora minggat dadi bayangan awakmu maju jangan tak untapake nyawamu Panjen cetha bener ngendikaning Patih Pancanyana yen wong Pringgondani nekani Tunggorana jebul saknyatane arep ngejeki Bumi Tunggorana ketitik wis dadi pecah perang antaraning Traju Trisna lan Pringgondani prajurit semingkira sapa sing dadi cucuke ngajurit Pringgondani ayo iki perjineman Ancaugra rekane atiku wong Traju Trisna wong mulang sarak ora ngerti lan ora takon-takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggorana malah sajae wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Traju Trisna lho sapa kae maju ning pabaratan ayo iki Patih Prabakesa rekane ati
Nugroho Pade Prabu Kesa ora iso mulang karo anakmu mulang sarak bakal ngukup Tunggorana ayo kukupen Tunggorana gumlinting sirahe ancak ukra akrak iki cagel pringgondani cagel mungso cagel butuh ambal mungso butuh ambal wah ngakon kegedrol kau manuk berancangan kau pantai wedol tatakin cang pedagang perbatan sumur kemanamu kegedrol kau manuk cah ijo kegedrol kau manuk mbret sadar sabesnya berbalik krima tadi krima tadi apa saya Woi kancaku maju mati. Aduh. Ngopo kira kok? Cocok Drei. Kowe mungsuh sapa? Mungsuh cagel pringgondani. Aduh. Cagel pringgondani jebul iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran monggo aku cagel ki bangsane cagel ki kalane karo perang gentiran. Nek karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Mak slep ngono. Monggo bareng mak slep ngono ki ora dimengke wae. Dingkuk. Dadi loro kabeh awakku. Woi datar. Bojleng iblis lanang padha cek-cekan. Wadya menungso gelut karo wadya menungso. Wadya buta belut karo para wadya bala buta ladar. Leno pangendawak rimah. Pringgondani yo duwe buta gundul barele cukur. Ayo mundur saka bumi Tunggorana kowe sing mundur gaglak limpah gaglak sehat. Coba sini. Nyanyi lah ini. Muta mungyok, muta marang entok, muta petok. Raya mong. Coba cikil ini. Kata. Coba cikil. Apa kata? Kebaca. Aku ngerti artine. Nye karo aku. Buta kok omongane buta apa kuwi? Ngono ta anakmu? Agak coba iki. Sangat bakat. Jangan baca apa. Kemudian cilama deh. Agak coba lagi coba cek. Bro. Agak banyak ya. Duk. Wong pernah ngrembug kaya ngene iki. Agak bagai tadi. Agak bahagia. Balik kerja. Ya, mungnya aku. Ya, aku mati. Kebahagia.
Anina ini kepiye? Bakal ada Pak. Hah? Kakek bagi. Ada banget ini. Ya betul dulu mah. Yang mana? Angkat coba. Ini mana? Abang ini namanya. Ya mu. Gumbak dah apa sah? Nila ngui. Hebatnya nak. On balas ini. Kata balik. Kata kecil betul. Kata. Padha ambuhe, padha kucluke, padha ambuhe. Kebagelawan jaga dewa ini. Hai ketek. Asal orang mampang. Gede apa? Itu balik gitu kan? Nanti ini nyuwe lho nek penang ini. Anak ning ana-ana nyok nyemak. Nah, ya bakat ya banyak. Ya omaknya ya omaknya. Aku tak boleh wah mati tenan kancaku sirna margolai woi lah kanca maju bareng Kesok wong kang kaya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu pancat nyono iki mesti saka gaweanmu mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit pringgondani tekan ana ing Tunggorana ora nate dikanggo gawe karo wong Traju Trisna nanging ora kaya sak gedhagan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene mergo saka kowe sing kudu minggat kowe sing kudu semingkir wah gaglak limpamu tugel gulumu kowe Setyake tinunun gatanira wirang tumandang manira karwanira setyane ku karwanira lho paman ning nyono-nyono malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika wae lah menawi ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama. Waduh. Lah kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon. Paman aturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun
Prabu Kesa. Kula tak matur Paman Pancatnyana, larah-larahipun kados pundi kok dados mekaten lampanipun Paman. Monggo. Paman Pancatnyana Wonten dawuh nggih. Menika anggir Samba. inggih kula ingkang putra pun Samba. Wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda. Nuwun sewu Paman, saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati. Wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna. Ing pengajap sampun ngantos dados dumados ing pasulayan. Inggih. Angka kalih. Kula kinten nganti Kakang Stija Bama Narakasura, kula dherekaken rawuh wonten Garing Amarta badhe wonten parepatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun. Inggih. Inggih krana tiyang-tiyang Pringgondani ngejeki bumi Tunggarana. Mila kula wastani menawi nalindring Pringgondani anggir Gatotkaca badhe tumindak boten sak mestinipun badhe ngukup bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula Yayi Gatotkaca malah sak mangke sang ngertos kula mboten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandheng sak mangke sampun dados perkawis. Tumunten Paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula Yayi Gatotkaca sowan dhateng Garing Ngamarta. Oh ngaten Inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. nanging lho Samba kok tekan kene Yai. Oh aduh Gusti. Patri Kurca-kura reka giri-giri ronang gono magawe gelar ronang gono magawe gelar rawang bang Lho Samba. inggih kok ora Bu kula aturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Ngarana bubar mawut ora karu-karuan. Menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman, nggih pun Paman Pancatnyana. Lho, Paman Pancatnyana wonten dawuh. Kula wau kula paring dawuh kaliyan Paman Pancatnyana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang Pringgondani. Kula mboten kepengin dumados ing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun Pringgondani lan Traju Trisna namung babagan bumi Tunggarana. Nanging lha malah dados mekaten kawontenanipun kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani. Nyuwun pangapunten nggih. Krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani. Sinengga tiyang Traju Trisna menika satriya-satri ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Nek ngono panguwasa Ratu Triju Traju Trisna kalah karo panguwasaning Patih Traju Trisna. Inggih kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul sampun ngantos mbebangeri asmanipun nalindring Traju Trisna. Inggih nggih ngestaken dawuh. Samba Wonten timbalan Kakang Mas. apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen. Tegesipun sampun ngantos wonten tuwing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Traju Trisna. Mila kula dipun suwun amethuk dhateng jengandika Kakang Mas.
Supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta sakmangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para neraja nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin pepundhen sepuh sedayanipun supados tumun ngrembak babagan bumi Tunggarana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancanono wonten dawuh. Sapengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dak-daning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggarana nembe dipun rembak wonten ing madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun Setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggih angger Setija. Sombo wonten timbal Mas ayo. Tutnipun Kakang sowan marang Praja Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Samangke Yayi Garukaca badhe kadherekaken Paman Setyaki. Yo, pun Kakang mingkari manut karo dawuh Kanjeng Rama lumantar sira Yayi Sombo. Inggih, Kakang. Gelar pandaan muncar dinon lir kekonang sorem sorotetan padang kula nyuwun priksa Den ora rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nggih Ndara, panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nuwun pangapunten Gus. Kula nyadong dawuh. Nggih Gus, kula nyadong dawuh. Siwa Semar. Sampeyan malah pun ngertos kali kula. Dawuh mengendikan ning Bapa Begawan paminta jati saka ing pertapan Gebang Tinatar. Lamun aku kudu jumujuk marang Karang Kadempel ketemu kelawan Siwa Semar saat majamu kabeh. Ya kuwi iki Lurah Nala Garing Petruk apa dene Bagong. Wila truk marang ngerti awake dhewe, wila go marang ngerti awake dhewe. Wila marang ngerti awake dhewe. Wila Nala Garing ngerti awake dhewe. Ora mubeng wae iki ora. Perkara ngerti ngono kok dudu bung kabeh ora. Nuwun sewu sampeyan niku wayahe Begawan paminta jati saking Gebang Tinatar. Iya, Siwa Semar. Putrane Akuat Majaning Indang pamintaning sih ingkang patutan kelawan Raden Arjuna. Kakang Semar ya kuwi Sudarmaku, ya kuwi wong tuaku Raden Janaka. Men kagete kok biayaane apa? Ayo melu kowe ayo. Men kagete kok dadak bareng-bareng melu bapak. Men kagete kok bareng melu bapak. Nganggo akeh elena tok. Ben ra apa-apa. Ala terus kersane dawuh pengendikaning Bapa Begawan paminta jati ing Gebang Tinatar. Nggonku bakal ngawu Sudarma bakal ndak pasrahke marang Siwa Nayantaka menyang dinggonku apa ya wong tuaku ya kuwi Raden Janaka. Kakang Semar katen prayekna samuriris eka
yani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ingkang latar milang lintang Bima Sekti nek ngoten awi kula dereke sowan Kang Rama nek pancen sampeyan iku putrane Kang Rama Ndara Janaka patutan kelawan indang pamintaning sih iya yen to pancen mengkono dalane menyang endi ndika mang tindak mengke nek ngenggok nengen kula enggokke nek menggok ngiwa kula aturi menggok ngiwa kerak prateng amarga Ndara semare koten prayetna semuliris Asma Pangaruna katinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara sakatar kene dongane engkong ler sing dene panca toking hayam mono latala jagat dewa batur jagat pangestu para Kresna Kresna wonten maring dawuh Hyang Unadewa inggih wonten timbalan Baladewa wonten dawuh Werkudara nggih Matsumati kakekku ingkang padha duwe kewajiban ngrampungi perkara wis padha prakteng negara Ngamarta ya mung saiki gandeng akeh para sepuh kang padha anjenengi marata kaki saiki aku tak ndangu marang Putu Prabu Ndarawati monggo penemuning Putu Prabu piye nggih kula nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang kula namung nderek kersa maduka Kanjeng Hyang jar nyatanipun sampun kinten kula menika mangke banci ndhen ciladan menawi kula munjuk atur krana Stija menika anak kula Gatotkaca menika keponakan kula menika mboten sae kedadosanipun menawi kula munjuk atur kersa maduka Kanjeng Hyang dadi sira Putu Prabu Ndarawati ora kepareng medhar pangandikan
Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Maksawati. Werkudara, nggih. Kowe arep arep atur apa? Gandeng iki magepokan lawan majamu si Gatotkaca. Ora jeneng rubu-rubu gedhang. Nang aku ora duwe atur apa-apa. Yen Kresna ora duwe atur apa-apa, Werkudara ya ora bakal duwe atur apa-apa. Monggo mundhak dikira aku mbelani karo anak. Aku wegah diarani aku mbelani karo anak, dasare anakku wis gerang. Wis ora pantes mendhe marang panguwasane wong tuwa. Lah terus piye? Baladewa sira putu Mandura darep atur kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Gandeng ingkang pinitados minangka sesepuhing para Nalendra menika paduka Kanjeng Eyang Mansapati mila dinten samangke kula sumanggaken bab lalampahan menika borong dhateng paduka Kanjeng Eyang. Namung kula suwun kanthi sanget sampun ngantos ing antawisipun setunggal menika mangke wonten mesgul penggalihipun. Menawi wonten raos megul manahipun anak-anak kula kekalih menika tan wandhe menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya, yen to pancen mangkono jumbuh kelawan apa ingkang wis ndak ngandhakake sapa to saiki ingkang duwe panguwasa sarta duwe wewenang tumraping bumi Tunggarana. Nggih, mboten sanes kejawi namung Adipati Wahana menika Kanjeng Eyang. Adipati Wahana inggih. Adipati Wahana kuwi sapa? Menika atmajanipun inggih menika Sumber Katong. Sumber Katong kuwi sapa? Sumber Katong menika rumiyin patihipun Prabu Kala Kahana. Prabu Kala Kahana menika rumiyin atmajanipun Prabu Kala Pustaka. Wong dene Kala Pustaka menika rumiyin menika kadangipun utawi sumitranipun Prabu Tremboko ing Pringgondani. Mbok menawi sarana Adipati Wahana menika kala wau saged ngaturaken sowanipun pun Sumber Katong tiyang sepuhipun kala si Wahana menika kala wau supados nyariosaken lampahan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana. Nggih lah dalah. Nyat langening kalangyohan aglar pandan moncar tinon lir kekonang sulem sorotetan padang kasor lan bajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga. Adipati Wahana wonten timbalan ngajau ingsun njaluk suwane wong atuwa kita kang aran Sumber Katong supaya sowan marang Praja Ngamarta sabab liyane wis ora ana ya mung kari wong tuamu mbok menawa ingkang ingsun jlentrehake kahanan bumi Tunggarana. Punjang Kanjeng langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Apa iki ngaran Sumber Katong? Inggih diweji kula ing abdipun Digya Sumber Katong. Sumber Katong wonten timbalan gandeng bumi Tunggarana dina samengko dadi regejegan antaraning negara Trajutrisna lan Pringgondani. Mula aja nganti kelakon tumibaning kurban merga saka padha rebutan bumi Tunggarana dina samengko mara gage jlentrehna ingkang saknyata. Jlentrehna ingkang saknyata munggo piye kahanane bumi Tunggarana. Nggih. Mugi andadosna ing kawuningan sekawit bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negari ing Pringgondani. Wonten ingkang lenggah dampar wonten ing bumi Tunggarana menika Sanata Prabu Kala Pustaka menika sumitranipun Prabu Tremboko.
Sami-sami suwita wonten ngersanipun Prabu Pandhu ngenger dados siswanipun Nalindra ing Ngastina. Ngono inggih sabanjure saking saenipun Prabu Trembaka tuwin penggalih ingkang welas asih dhateng ingkang kadangipun Prabu Kalapustaka tumuli Bumi Tunggarana nalika semanten dipun dadosaken Bumi Perdikan. Dadi Bumi Perdikan inggih boten ke bawah wonten pundi kemawon. Sasedanipun Prabu Kalapustaka ingkang dados Nalindra Prabu Kala Kahana nalika semanten kula tasih dados patih. Kala Kahana kuwi atmarjanipun Prabu Kalapustaka. Nalika semanten Prabu Kala Kahana pejah ingkang mejahi Nalindra ing Traju Trisna utawi ing Surateleng Prabu Bomantara. Prabu Bomantara ngukup negari utawi laladan Tunggarana. Lah saklajengipun Prabu Bomantara seda wonten astanipun Raden Setija tumuli dados negari Traju Trisna. Ingkang lenggah dampar Prabu Setija Boma Narakasura. Wiwit dinten menika negari Tunggarana wangsul dados Bumi Perdikan malih. Ngantos saksedanipun Prabu Kala Ana dipun perjahi Prabu Mantara kala wau negari utawi Bumi Tunggarana dados Bumi Perdikan boten kebawah keperintah negari pundi kemawon dumugi sepriki menika lan ingkang nglenggani atmajanipun Prabu Kala Kahana inggih menika Gusti Kala Adipati Wahana menika diweji menggah mekaten lelampanipun Bumi Tunggarana. Kusik atur mingkeng kaya mengkono mau apa ana bukti nyatane saora-orane tandha kekancingan wonten. Kula matur kados mekaten menika krana lelampan ingkang dumados wonten ing Bumi Tunggarana menika kasrat wonten ing Weda Pustaka Raja. Menggah menika ingkang dados kekancinganipun anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Sang Sri Bagindra Maharaja Prabu Matswapati sinuwun. Sumber katong wonten dawuh biar padang trawangan ana sewiji-wiji ingkang tinarya gada nggone ingsun bakal nentokake babagan Bumi Tunggarana. Lho inggih ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tak jaluk bali marang asal mulamu. Iye nyuwun pamit sinuwun ya sing ati-ati sumber katong. Kresna kula wonten dawuh Werkudara. Wanapa sira ingkang minangka dadi wong atuwane anak utu-putuku Gatotkaca lan Setija inggih poneyang tepake poneyang minangka pinsira dadi nalindraning para nalindra ingkang wenang ngadili lan misuda para nalindra ndak tetepake ndak jupuk saka lelakon ingkang sepisanan nalika Prabu Kalapustaka kuwi dadi sumitraning Prabu Trembaka lan ingkang sekawit Tunggarana kebawah keperintah negara ing Pringgondani nalika peperintaning Prabu Trembaka tumuli kaparingan kamardikan lan dadi Bumi Perdikan. Nanging dak tetepake Tunggarana tak balekake kala mangsa kala biyen nalika Pringgondani diasta dening Prabu Trembaka kebawah keperintah negara ing Pringgondani. Kresna inggih ngestaken dawuh ya aku mingkari manut. Bareng ingsun netepake lah kok putuku Setija klepak ninggal pasewakan tanpa pamit. Kresna iki ning lelakon kepiye? Iye kula piyambak boten mangertos. Werkudara piye? Wah, Gatot wonten dawuh. Cah ora tanggap kakangmu metu njaba kae Tarenana karepe piye? Sendika Kanjeng Rama.
Waduh, Pamegatresna. Kowe bayi wingi sore tanganmu atos kaya wesi. Meh wae ora eling Purwadasena. Ya, aku ngakoni keunggulanmu. Aku ngakoni kemenanganmu Pamegatresna. Nun sewu sinuwun. Menawi paduka sampun ngakoni dhateng ingkang abdipun Pamegatresna. Menapa langkung prayogi monggo kula kanthi caket kan Raden Gatotkaca. Lho, sirmu piye mangke badhe wonten Rembag? Ingkang langkung wigatos lan ingkang langkung sae tinimbang ngetingalaken dhateng atosing balung tuwin wuleting kulit sinuwun. Aku manut karo kowe Pamegatresna. Nyuwun pangapunten. Ngantos kula wantun nengahi perkawis menika kula nadreng anggen kula pengin pinanggih kaliyan tiyang sepuh kula. Inggih menika Kanjeng Rama Janaka tumunten kula pinaringan kewajiban kedah saged misah dhateng ing sami Bandayuda. Lho, yen ngono kowe adikku dhewe Yayi. Inggih Kakang Mas. Lho yen ngono kowe ya adikku dhewe Yayi. Inggih. Kula gumun ing atasipun panjenengan menika nalindra muda ingkang mestinipun saged kinarya patuladan teka tasih dipun reh dhateng derajat tuwin pangkat dipun reh dhateng kadonyan. Aduh sinuwun menawi lampahan kados mekaten menika menapa mboten nambah bangri dhateng asmanipun tiyang sepuh Prabu Setija menika atmajanipun Prabu Kresna ing Ndarawati. Raden Gatotkaca menika kadang kula sepuh atmajanipun satriya ingkang kondang kaloka Raden Werkudara. Sedaya sami mireng menawi Raden Setija tuwin Raden Gatotkaca sami aben yuda namung rebat bumi Tunggarana. Menapa mboten nami ling semi, menapa mboten nami damel banger bacin asmanipun tiyang sepuh. Jer kewajibanipun anak menika njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Raden, bumi Tunggarana ing mekaten menika saenipun monggo dipun rembag. Nalindring Traju Trisna tuwin nalindring Pringgondani sumangga kados pundi sak mangke saenipun. Supados sak mangke tetepa ketingal rukun manunggal tetunggalan boten wonten raos milik antawisipun setunggalipun Raden. Nuwun sewu Kakang Mas. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten Yayi pun Kakang wong tuwa ingkang keladuk nganti kurang petung pun Kakang nyuwun pangapura. Mugi dadosa paseksen jeneng andika Kakang Mas. Lan paseksen kadang kula Yayi Pamegatresna nadan sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Hyang Maswapati. Sampun dipun dawuhaken dadi Kanjeng Hyang Durgandana bilih Tunggarana menika kebawah keperintah Pringgondani. Nanging paduka Kakang Mas kula aturi nyekseni jumbuh kaliyan ngendikanipun Kanjeng Hyang Trembaka Tunggarana tetep dados kula dadosaken bumi perdikan. Ya pun Kakang nekseni Yayi.